lho kok kon cengele diantem. Lucut e. Lho. Lah iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso isih cengeng antem kok. Iya, iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Apa orang ki Mike Tyson sekali pukul modar mungsuwe loh iki kaya Antaséna. Oh mbah aku ra trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga kuwi ngagara-gari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Oh pokoknya ngono iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Lah sapa anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikane pun anak Prabu Duryudana Semar dadi lantaran itu medhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deguyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alame lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso tinemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngetokke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung to manten ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake tempu di dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Remban Dulu. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelari rawang wang ngong adalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna ora ngilo karo kitoke ora mawas karo kahanane dhewe ing ngatasé mung ketibal 27 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lha kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong rasa cewet mbah nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati adalah orang wawo ayo kene nek panjang kar gawe geger karang gak jempel di kepada Sata Kurawa orang bakal mundur jangkah loh kowe wani karo Kurawa loh wis wani metenteng ini kok dikira orang wani kan gepe piye orang nyepelek ke kowe kuih mulimu kuih kartosego kuih loh
gura-gura ban suaramu Kartomarmo. Ya ndek Kartomarmo. Bareng belane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip iki ning tangane Gusti. Gusti iki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ra ana sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka Sukalima sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsu Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki nang astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi kudu ning sing gawe urip. Ha, bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nene bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane karo Kartomarmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarmo. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora boso anu mriko-mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Hoo, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngene iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Lho, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tuming dak kaya ngono kowe. Tutuk modar kowe. Ha ding dan yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Wis sak durunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Muni wae kowe.
ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei? Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, truk. Anu, truk. Truk. Orang muni ha? Oh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir ojo klaudha aku sing bakal ngelegandang para soto Kurawa iki mergane patimu. Ha? Dadi wisan ya. Ayo minggir ayo. Ayo minggir. Jebol dadamu Yontoseno. Surtayu Gatotkaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya aban menika kewajiban kula ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku monggo kula ladosi siwat mati. Wah
kancung bolong. Doro Durma Gati dajal kepala nyoto. Arep ngopo? Loh, gelut maca bal-balan. Yo mungsu sampean kula. Antasena endi? Doro Antasena kesel. Gatutkaca, Doro Gatutkaca mabur. Liyane turahe meng aku. Lah sida aku. Kok ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tataran yo nganggo tataran manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo. Sampeyan ngantem ping pira, aku ngantem ping pira, sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku, Cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat modal ping pira manut ping telu modal nek modal ora kecekel ki rasah harman modal terus iki mati ora kok modal golek modal ki olah genep ping telu gentenan lho anggo gentenan to ha iya nek ora tenan kowe bati ora. Oke, nyoh. Jadi. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan kok kalah ya, wis ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Ngene iki padha digdayane padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa-apa endi mau wonge? Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glitak kalah. Oke. Nya. Pisan. Yuk. Ping pindho wae to. Oh iya. Ping telu iki petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Ha ha ha. Ala ayo kene cek lodo buyel aku cek. Yo kene sesasa kan ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu lagi. Tak pas nih ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Wolo kok kon cengele diantem. Lucut eh. Loh. Ha iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso isih cok ngantem kok. Iya, iya kene yo. Hop. La popo. Ya. Wah. Bagong iki kejem ora. Tasile ke pukul aspal le. Gede banget ora modar menan. Wis ora. Cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayu nala cayu. Padake kalah kalau kowe. Eh, matane. Lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur.
kalah Dur, kalah man. Pun boten monggo pulia man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mboko siji, nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali para wae. Mbak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Tangan iki ora sah ngene. Mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Anteng iki dah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolah nendi, Li? Sekolah teng pundi dah bagus. Sekolah kelas pira li pun gak pun aduh kalian tuh kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Ngerti ilang. Sorry ah, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura rasa edan kok larane kaya ngene kok. Thank you.
Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki ra wani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewidangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedhari dhewe ngono Antasena. Jelas. Boten dedeng aling-aling dedeng kula ra wani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut kaca. Loro niku kula ra wani. Siji Antasena loro Gatut kaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Kula ra wani. Liyane Antasena liyane Gatut kaca maju idak-idake. Antar jawa niku agi telu niku kula rawan caedan antar cena Gatut Kaca antar jerawani kira-kira wani maru sapa wonten sing setri lho beda nggih perang paling benak nih ya padha wae karena Petruk diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku menggunakan Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyu ini apa arane tiba ini nanti heh mboten kita ngalon-alon heh oke sopo kita eh mungsu itu sosono nendi lho ngaso lho niki sing maju ale Petruk ale Bagong ale Garing mung dadi kira anak-anak Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya bagus ning nang kene we bakal tekaning pati eh sing kandha sapa mati urip ora nang astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip wani ya lho sing tawedeni apamu ah canda tutut awakmu mutar kowe mangcobi ale Petruk
Nah aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apa? Masak perang kok nganggo kaya irama ya? Heeh. Canda banteng-teng. Jotos-tos. Ciwet banteng jotos pingkal. Tang-tang-tang entak untuk guna. Aku nek ana melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana. Alah dene lek gagah. Oh, mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus. Apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Heeh. Mm. Petro kalah. Lah terus aku kan maju, aku kesel iku. Mancen mawon sampean rasa tumandang ning kula manggahi kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Manggahi napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya, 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 ayo. Enggak serak tekan ngene, metu nganti butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene? Kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Nah, kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono iso aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabratan, metuk ke Dursasana ya, Gong. Nawis ngono, gue dadi wong menangan. Saku tak mlebu ning awakmu. Mbah, selamat dar. Lu ngamper tambekan es kesuwen. Ya, es kayak ngamper tambekan. Kan samar pamoring sukmo sinukmoyo. Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Gong. Mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Weh lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya yuk. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko njur mangani rempela barang. Modar aku ora, aku ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amo suramlat tajam ora tempe. Kulo nek digawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Apa tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Malik. Mbok kula diangslupi. Lho kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Ing. Tang samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae? Ambles apa bumi iki iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Ang Bagong gleleng, Petro gleleng kok kula masuk ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Es. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut Endara. Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis, Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk? Sing iso pamer ki mengko wetok wer duwer.
Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile kelincep ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Mudi karo ra kowe. Geleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Ini ra golek kamar mandi ra ono gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, wow, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu bapak-bapak. Ayo, amuk selamat datang. Dan kepanjingan apa ini? Ayo, Matno Sastra Cindramaji Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar orang loro babar blas melo wadak. Dan, ayo malso. Malso. Kon males aku? Males so. Tak males pisan aku rasa-rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat mustaman. Wis tau ora Bagong iso mendelep ning jeron bumi? Lho. Apa iso? Weh, kok ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Timat ke? Kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Hah? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan dindelepke sisa wae lae cara. Loh, ngapa istri kau nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Weh, Dian! Aku kowe barang isa ambles bumi? Acah geleleng kok. Oh, weh, ini mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite nopo kowe tok sing dibantu ora. Akhirnya ketiban blulok ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Toke le prigel Dursasana diajar. Weh. Hei, kok apik ngono kae? Metu kok ning dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba.
penyakit tenan kok ora. Rumangsat. Awe kulino pamer kok. Wong nek nek pamer ndoro-ndoro iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso yo ora sok dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine ndoro-ndoro iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandake nek kaya wong dicemplungke ning luangan dadi wong mati. Mengkurep. Oh, masa. Heeh. Iya. Nanti terus ngegip ke irung. Irungnya coklat gong. Mutar. Ah, pono kawan orang minggat tunda mai mutar mayu deh. Mayu, mayu. Panalingan loro majaring ratri linenggak jangkani lo kapisanan oh, oh, oh. Linenggak jangkani lo kapisanan oh. Ayo aja sumber kowe Antasenom. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang ati dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badrana ya. Ayo kowe seminggir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekan mati, kowe seminggir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta cundho manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan duk nalika nampa cundho manik kuwi rak dibeling karo dewa to. Cundho manik kuwi iso tok tamake karo sewijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cundho manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo cundho manik. Cundho manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katenerman karang kadempel. Jiwa kasatrian kuwi rak junjung dhuwur. Aku yen muni iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel, aja kok mati, dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Kula nek pancen Simbah mentolo karo aku, paten ana, nyok. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ning sak derma urip paring karo sing gawe urip dene patiku lumantar cundho manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati monggo iku kek sing padha mirsani kawula sakarang kadempel do weruh kabeh ponokawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni harus Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulosoro karo wong mesti ora trimo mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kampur kaning wong lanang ki siji bedangen bojone loro bebedanen anake kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebedo aku tok pateni bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu golek sampeyan wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe werku Durna karo Durna mungsuh. Nyo, paten ana. Aku
aku pancen ono sisan. Wes ga wes. Salokane para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Ya kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Coba. Ning kosok baline aku mau ora crito, Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh, orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karo kadempel. Koten Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni ongok Trisunya Purnomo sasi kilar kilar ong kula ngaturaken panuwun ngeten. Dene Ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku, Kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandhane ing Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njogo katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung.
Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung, priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun nggo pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, wingu nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budhal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budhal marang Ndarawati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-apa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budhal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wu Baladewa Siwanaya Antaka. Ndara Antarja nggih mboten. Kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula. Ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Garing ben melu aku. Waduh. Nala garing melu wa, melu wa. Nggih, ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat dron bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Jron bumi kok kono ana bakul iki arep sar dodolan mayit apa piye ora mal. Wah, ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba. Padha nglakoni kewajibane. Mengko nek ispurna kewajibane terus dereke ndaramu ngestake dawuh, ngestake dawuh, ngestake dawuh, Bapak. Ya rek melu aku. Ayo Petruk melu aku. Ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Yo, arep guru-guru sik. Nggih, ya wis nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe ngundak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten-mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggal 500. Bagong ya iku tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat ndak bumi. Yo. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampai liwat ngisor. Iya. Ngerong atus lah. Iya, iya, wis. Saya medun, saya medun. Saya medun tetap buka ya. Nah, iya. Rong atus. Wis, yoke aku tak mangkat. Siwa Semar aku tak mangkat. Siwa Noyontoka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngerawaken. Poro, poro. Ini kulokan jengat. Kenapa? Ini kan jengat.